Mergo balesane dikekno meneh nang akhirat. Saelek-eleke sampeyan ngelakoni maksiat nang donya iki ya gak lapo-lapo biasa, durung nampa siksa. Mergo balesane siksa dikekno meneh nang akhirat. Lho, nang donya iki ana wong kewenceng ibadahe, sregep salate. Ya durung nampa balesan napa-napa. Balesane benjing ten akhirat. Ana wong sregep salat dalu, sregep tahajud. Asale wonge melarat kok terus dadi sugih, nggih mboten. Mas yo sregep salat tahajud nek asli melarat ya tetep melarat. Wong balesane tahajud iku gak dikekno saiki. Dikekno benjang ten akhirat. Dadi pengumuman yo, salat iku gak kena digawe nyaur utang. Dapak salat kena digawe nyaur utang wong sida mulya lak sregep salate. Usolli Allahu Akbar lunas. Sama nek ngelakoni ibadah, aja kepingin balesan donya, gak tepak ngono iku. Balesane dikekno Gusti Allah meneh nang akhirat. Lamun nang donya sampean kok ngrasakno enak, iku cuma ambune tok. Ambune balesan. Dalam bahasa agama disebut rihul qabul. Tandane lek ibadah sampean keterima, iku durung balesan. Sik ambune tok. Kaya anak sing mulyakno wong tuwa, anak sing nyenengno wong tuwa, bahagiakno wong tuwa, uripe digawe enak, rezekine lancar, iku durung balesan iku sik ambune tok. Lho ambune balesane kaya ngono, ndah niya balesane sing temenan meneh nang akhirat. Ngono lho Bu. Iku dikai ambune tok ambek Gusti Allah sikan. Tapi lek asline balesan sing temenan meneh ten akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Misale yo ana wong ireng kaya aku ae wis aku ireng aku. Timbangane gawe contoh wong liya engko dianggap ngenyek, dianggap pelecehan, engko diviralno. Wis aku ae wis aku. Ana wong ireng kaya aku wis. Ya ancene ireng temen tapi kan manis wek. Buktinya kamu ngefan sama aku. Terus wonge iku sregep poso Senin Kemis berubah dadi kuning, ya enggak. Masih ya sregep poso Senin Kemis, nek asli ireng ya tetep. Ngono lho Bu. Mergo balesane tahajud, balesane poso Senin Kemis gak dikekno saiki nang donya. Meneh nang akhirat. Ana wong ki irunge pesek kaya aku meneh wis aku. Aku sadar kok nek pesek. Tapi kan sedep. Nyatanya kamu dari tadi merhatiin aku. Terus sregep maca Quran, sregep zikiran, irunge berubah dadi bangir. Ya mboten. Masih sregep khataman Quran, sregep wiridan, nek asli pesek ya tetep. Saman ngomongnya pesek kok karo ngenyek ono modele. Mergo ganjarane maca Quran, balesane wiridan gak dikekno nang donya, benjang ten akhirat. Demikian pula sak nakal-nakale wong nang donya iki durung dibales apa-apa sian. Ten akhirat balesane. Ana wong wedok ki hobine ngrasani. Kuwi sedina lek ngrasani wong oleh 17, 29. Ngrasani. Ana iki wonge teko kok. Ya. Iku wonge lemu iku lho wonge. Wonge yang guyu. Ngono ku ya dorong dibales apa-apa nang donya, lambene ya gak abuh, ilate ya gak mlungker, intil-intile ya gak pritil. Biasa
malah lancar nek rasan-rasan. Terus ana wong lanang nemu akal, senengane ngincengi wong wedok adus. Iki kok wong ndongsong ndok pojokan yo. Ngono ku matane yo gak kira. Yo gak rabun. Biasa. Soale balesane ngrasani, balesane inceng-inceng. Yo gak dikekno saiki nang donya. Meneh nang akhirat. Terus misale ngambung bojone tangga. Ngono ku irunge ya gak gruwung. Biasa-biasa. Sampai ana wong zina ya. Ngono ku barange ya gak terus puklek, tak prutul kari nduk jero ngono ya enggak. Ya biasa wong sing kena digawe maneh. Soale siksane ku gak dikekno nang donya, tapi dikekno meneh nang akhirat. Tapi wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute sing nang alam kubur nampa dampake. Lek sing sik nang donya iki nglakoni ibadah, iki keluargae sing nang alam barzah kono nampa nikmat. Tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Lah nek anak putune sing sik nang donya iki nglakoni maksiat, iki keluargae sing nang alam kubur kono nampa siksa. Hati-hati. Kok koyok mikir ngono sampean? Iya kudu sakno, sakno. Sakno wong tuwa, mbah-mbah sing wis nang alam kubur kono. Wis pokoke donga dinonga. Muga-muga kula sampeyan sak keluarga, sak anak putu iki dibimbing Gusti Allah dadi wong sing ahli ibadah. Min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma amin. Ayo saiki do angen-angen dawuhe Kanjeng Nabi. Faksiru dzikra hadzimil ladzat. Padha ngakeh-ngakehno sira kabeh eling-eling perkara sing iso mutus macem-macem kelezatan. Apa iku? Kematian. Kula sampean dikongkon sering eling mati. Lek kepingin dadi wong apik bener selamat donya akhirat. Kon eling mati. Nah, eling mati sing iso ndadekno apik niku mboten namung eling lek awake kate mati. Kalau hanya sekedar eling awake kate mati, niku gak patek ana manfaate. Buktine akeh wong sing eling nek awake ape mati tapi isih nakal. Akeh. Bakul kain kafan iku insyaallah ya weling lek kate mati. Wong dodolan niku buntele mayit. Tapi kadang ngono ku wonge gak salat tok. Eleng mati tapi isih nakal. Sing didol lho buntele mayit. Ngono neng gak salat. Bakul-bakul maesan iku ya weling mati kok wong sing didol patoke kuburan. Tapi kadang-kadang wong yo nakal mendem yo. Coba malah kula nate ngertos piyambak. Ya ana wong mati wulan Ramadan, kan dikubur awan-awan. Iki wong sing ngetutno nang kuburan ya do poso kabeh. Lho sing ngeduk kuburan iso rokokan jedal-jedul, gak poso. Coba. Ngeduk kuburan iki rak yo eling mati to. Eling lek dekne mesti meneh yo kate dingonokno. Lho ngono sik nakal iki. Makane gak jaminan lek mek sekedar eling kate mati. Malah ana wong gendaan nang kuburan. Jare ngelek nggon sing sepi. Iku eling mati tapi isih nakal. Gak ono gunane. Lah sing dimaksud eling mati iso ndadekno apik iku siap-siap ngadepi kematian, mempersiapkan diri menghadapi kematian. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan pun siap napa dereng?
Sing jawab dereng biasanya didhisikno. Jenengan sampun siap napa dereng? Nah, sing ngomong sampun monggo nang budal. Ya Allah. Ya Allah. Mati iku sering dianggap elek ambek masyarakat. Mulane rata-rata wong sida mulya lak do wedi mati. Rata-rata do wedi mati. Nah, rata-rata wong sida mulya iku do wedi mati. Lapo? Dianggap mati iku tabu. Mati ku dianggap elek. Ngono. Cek ngadegno kono sak teruse ya wis. Niku niate kate ngrungokno ngaji ta kate dadi wartawan moto aku. Melangkah-melangkah ndongone wong wedok. Ana longgo. Caper. Yo. Wong iku kongkonan lungguh dhisik. Enggak dhek kongkon lungguh ya wis jan. Wis lungguh. Kate lapo sampean? Sampeyan kate lapo sampean? Menggaya. Engko lah terus digawe status ngaji bareng Abah Anza. Padahal mari moto aku terus ngopi ku dekne mesti. Gaya ya. Tersinggung viralno. Saiki wong ceramah iku gak hati-hati. Gak terima digoreng ambek wong-wong iku. Diliwet, dibobor sampai lembut iki lho. Digeleki salahe, digeleki eleke. Dadi umpamane ceramah iku sak jam setengah. Ya. Sing apik iku sak jam 40 menit. Sing elek iki cuma 10 menit. Ya iku sing di-share. Sing elek 10 menit iku lho. Dadi sing sak jam 40 menit iku wis gak ketok blas. Ngono lho. Mangkane lek gak hati-hati. Insyaallah. Wes. Wong sida mulya rata-rata lak do wedi mati. Nggih. Ana wong atik gak wedi mati, aku kok gak wedi to nang mati. Biasane wong ngono ku duwe masalah gede. Nang mati karuan nang mati ngono ku. Biasane duwe masalah gede biasa. Utange akeh. Mati ku sering dianggap tabu, sering dianggap elek. Sampai ana omongan, Mbak, jare tangga sampean mati, Mbak. Iya, anjene gak kena dituturi wong iku. Aku lek ngelingno wis balak-balik ya gak digatekno. Lho, kaya mati kanggo wong sing gak kena dituturi. Lah para nabi ya seda, wali-wali kok ya seda. Mosok iku do gak kena dituturi. Ngono lho. Bebek sampean jare mati, Mbak. Iya iku asline kualat aku kok. Kaya mati kanggo wong kualat. Nah kiai-kiai do mati kok mosok kualat. Padahal Kanjeng Nabi dawuh al mautu tuhfatul mukmin. Mati iku hidangane wong mukmin. Lho wong mukmin mati iku marani hidangan, pesta. Yo seneng. Ad-dunya darul amal wal akhirah darul jaza. Donya iki panggonane amal, akhirat iku panggonane bayaran. Dadi wong mukmin mati iku marani bayaran. Kok elek. Yo seneng wong marani bayaran. Ana maneh al mautu tamamun ni'mah. Mati ku sempurnane kenikmatan. Sampeyan nduk donya iki tau ngrasakno nikmat apa sing menurut sampeyan paling nikmat?
Gak ono apa-apane dibanding nikmate kematian. Nikmat saweneng. Ngono iku lek matine apik. Soale mati apik iku dalan liqa'i rabbih, ketemu karo Gusti Allah. Gak ono kenikmatan sing lebih nikmat melebihi ketemu Gusti Allah. Nek matine sampean apik, mulane saking bahagiane terpancar ono asarnya. Jenazahe iki lho ketara, wong matine apik ambek wong matine elek. Jenazahe iki lho gak padha. Wong Kanjeng Nabi ae ngekeki ukuran. Yamutul mukmin bi'irqil jabin. Wong mukmin lek mati iku bathuke kemringet, lambene mengsem, wajahe cerah. Ketara wong-wong iki lho do niteni. Dadi mati iku iso ketok bersih nang ketok ayu. Ya mergo seneng iku mau. Tapi ya ana wong mati iku ketara susah. Mundak burek, jenggah ureng, metot-metot, nyaprut. Model kaya gak patek setuju dipateni. Mergo saking susahe. Lah saiki ya apa carane? Lek kepingin matine apik. Soale mati iku ukuran. Mati iku standar, ukuran nasibe wong sak lawase. Kapan matine apik? Sak lawase apik. Sak lawase apik. Sampai toto alam kubur apik, toto akhirat apik. Lek matine pas bahagia, sak lawase bahagia. Ning alam barzah yo bahagia, toto akhirat yo bahagia. Sampai swarga. Lek matine kok mati elek, sak lawase elek. Ndok alam kubur yo elek, ndok akhirat yo elek. Lek matine kok pas susah, sak lawase dadi wong susah. Ning alam kubur yo susah, ning akhirat yo susah. Mulane mati ku ukuran. Ukuran wong mati. Lah sampean lek kepengin matine apik, urip iki dikulinakno apik. Mergo wong mati ku tergantung kulinane pas urip. Yamutun nasu ala ma'asyu. Wong iku meneh matine ya apa keadaane? Tergantung kebiasaane ketika urip. Lek uripe biasa apik, matine ya mati apik. Lek uripe biasa elek, matine ya mati elek. Kanjeng Nabi ku sing ngendika. Jadi kalau ingin mati keadaan baik, maka hidup ini kulinakanlah. Apa kulinakanlah? Melakukan kebaikan. Ngono. Berarti saiki juruse ngene, Bu. Ayo sing apik-apik, sing gampang-gampang ayo dilakoni. Ya Allah. Aku ceramah ngene lho. Ana sing mangan. Ya Allah, ya Allah. Ayo ngragas. Lha wong aku petentengan lek mikir kono. Muga keselak. Gayahe mandeg saiki lek mangan. Engko lek wis gak talokno dintekno. Ono. Atik ditutupi lambene. Halo. Diterusno mboten? Ya Allah. Masya Allah. Jadi ayo dikulinakno nglakoni apik. Engko matine mesti mati apik. Wong nek uripe kulino elek, biasane matine ya mati elek. Kanjeng Nabi kok iku sing dawuh.
Mulane juruse ngeten mawon. Ayo nglakoni apik sak isoe. Sing apik-apik, sing gampang-gampang ae lho. Sing angel-angel aja dilakoni wong angel kok. Lho, Gusti Allah ngono gayane. Kowe lakonono sing apik-apik iki lho, sing gampang-gampang. Sing gampang-gampang iku lakonono sing sregep. Sing angel-angel aja dipikir dhisik wong angel kok. Urip iki kaya arek sekolah pas ujian. Arek sekolah nggarap soal ujian biasanya ambek gurune lak diomongi, "Nak, kerjakan yang mudah-mudah dulu. Yang susah wis belakangan ae." Lho arek cilik-cilik lak ngomong ngono ya Nak ya. Nggih. Soale apa? Lek sing digarap sing gampang-gampang, engko iso nggarap soal akeh. Bijine lumayan. Lah nek digarap sing tak angel, dipikir, lha wong angel kok dipikir. Ya gak kegarap, soal situk lho gurung karuan kegarap. Sing gampang-gampang durung kegarap, kedisian waktu nentek. Malah gak oleh biji. Lapo? Lah petentengan mikir sing angel. Gak cerdas iku. Sing angel kari-kari. Sing gampang-gampang iki lho garapen dhisik. Iki gampang garap angel. Tinggal gampang garap, angel. Tinggal gampang garap. Ah sing gampang-gampang wis entek. Kari mikir sing angel. Pikir iso garap, gak iso tinggal gak iso. Ngono lho. Paham nggih? Nah, aja sampai kedisian waktu nentek soal sing gampang-gampang gorong kegarap. Sama nurip nang donya ku ya dibatasi waktu. Ayo digarap sing gampang-gampang. Sing angel-angel ditinggal ae. Engko bijine sampean cek akeh, ganjarane sampean cek akeh. Aja sampai kedisian waktune urip nang donya iki entek, sampean petentengan mikir sing angel, sing gampang durung kegarap, kedisian mati, rugi sampean. Ayo sing gampang-gampang digarap dhisik. Salat angel tak gampang? Sing ngomong angel yo angele nduk endi wong salat. Apa maneh salatmu? Kowe anggere ngadeg usolli Allahu Akbar, entul-entul jadi gulik-gulik ndut-ndut gobek-gobek ngono. Angele nduk endi? Saman gak iso salat ambek ngadeg, oleh salat ambek longgo, lho gampange ngono. Salat ambek longgo gak iso, fa'ala jambin ambek turun miring, oleh kok sambil berbaring. Gak iso ambek lumah-lumah, gak iso isyarah, sentak sentuk. Gak iso ngene-ngene, kedep. Salat nggih kedepe mripat iki lho. Pokoke wayah takbiratul ihram meripan tuh kedep Allahu Akbar pet biar walau dolin amin pet biar ruko Allahu Akbar pet wae maca subhana rabbil biar pet ngono wis gak iso. Lakono nang atimu sing salat. Mulai niat takbiratul ihram, Fatihah sampai salam, atine ngono. Lho ngono ki wis gak iso sampeyan malah dimulyakno, sampeyan didekek nduk ngarepe imam. Saman penate manggon nduk ngarepe imam. Sabar sekedap meleh. Ya Allah. Ayo dilakoni sing akeh salate. Aja sing fardhu tok rek, salat-salat sunnah. Iku gampang soale. Bijine kula sampean cek akeh. Cek oleh biji akeh. Ayo digarap. Ya qobliyah, ba'diyah, ya salat duha. Syukur-syukur lek bengi iso tahajud. Iku gampang kok. Nggih? Ya Allah. Sing gampang-gampang digarap. Poso angel tak gampang? Gampang, wis kari ngempet ae kok. Gak mangan, gak ngombe, gak ngonoan ngono wis.
Iku ya mek awan tok lek bengi ya oleh. Mangan ngombe mau lho. Ayo digarap, mau gampang ae kok. Cek oleh biji akeh. Ayo digarap. Aja Ramadan tok rek. Ya ditambahi tarwiyah Arafah, Tasu'a, Asyura, poso Rejab ngono. Paling boten sing gak tahu ditinggal Kanjeng Nabi, poso Senin, sing banter poso Senin, Kemis. Gak kuat dibagi gak apa-apa. Bapake sing Senin, ibuke sing Kemis, si jedang. Dadi kapan dina Senin bapake nyenen, kapan dina Kemis ibuke ngono. Wiridan, zikir, angel ta gampang? Gampang kok dilakoni. Gampang ya angger lambemu ngewes dadi. Ora ngerti artine lah gak apa-apa. Gusti Allah wis ngerti kok. Sing penting sampean mantep yakin ngono. Ayo dilakoni gampang-gampang iku lho. Sing angel aja dipikir, aja dilakoni. Haji. Gampang ta angel? Angel potong ngamur gablek dhuwit ngono. Aja ngoyo-ngoyo, aja nemen-nemen sampean. Mikir sampai uteke jepluk. Gak iso berangkat merono, malah stres gering-geringen sampean. Engko sing ibadah gampang-gampang iku gak iso nglakoni. Aja dipikir nemen-nemen. Gak ndek dhuwit ngono. Ya weruh wong ndek dhuwit karo gak potongane ketara kok. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jare wong tua biyen yo, "Nak, lakonono ibadah sak isoe, Nak. Lek gak iso diisak-isakno, engko suwe-suwe lak yo iso." Arane menungso, lek dimen-meno dumunung iso. Kaitane gak iso diisak-isakno, ngono lho. Salat nang dilakoni, Nak, gak khusuk ya wis, nang dikhusuk-khusukno. Engko insyaallah suwe-suwe iso khusyuk. Wong sida mulya kate salat ngenteni khusyuk, akeh gak salate. Soale sepuntene potongan model ngeten-ngeten iki. Lho. Gak ngenyek. Aku wani, wis to gak ngenyek, aku wani ngarangi. Wani ngarani. Aku wani ngarani. Lek salat 99,9% ngelamun. Ayo iya tak gak? Aku iso ngomong ngono soalnya aku yang ngono. Coba zaman eling-eling ya. Mulai pertama zaman ngelakoni sholat sampai terakhir subuh iku mau. Sampean iso khusyuk temenan wis eling Gusti Allah tok wis ping pira? Wis ping pira salatmu model ngono? Ya gak blas. Gak blas. Kadang wis diatur gak karuan. Temenan wis usel. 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 Aku ngadeg gak perkara apa-apa, bokongku lho keringetan. Usolli us lek takbiri Allahu Akbar melungker karepe wis dikhusukno kabira walhamdulillahi katsira subhan wong duwe gawe cek akeh rek Allahu Akbar kate gak menyang ki ya tangga mi Allahu liman hamidah menyangi kono balak-balik duwe gawe Allahu Akbar mosok anak 5 kok apan mantu duwe gawe nyunatno duwe gawe gak mikir tangga Allahu Akbar nuruti wong iku bangkrut temen kok Allahu Akbar kan ana to modele wong anake 5 iku nyunatno duwe gawe mantu duwe gawe tingkepan duwe gawe enten mboten ngoten ana wonge teko aku ngerti aku kudunge coklat wonge gak mikir tangga
Mangkel ya wis. Ndekne duwe gawe ping 5, tanggoe menyang terus. Tanggoe duwe gawe sepisan, gak kok 5 dibalekno kabeh. Balike cuma situk. Kancil iku minteri tanggane. Wonten apa mboten ngoten niku? Lah iku wonge kipas-kipas lho wonge. Oh, diselehno kipase. Kelakuan gak tepak iku. Sampeyan lek duwe gawe ping 5, tangga sampean menyang terus. Totalen pira iku? Totalen lek totale 500.000, tangga duwe gawe sepisan, nang balekno 500.000 bleng. Syukur-syukur dilebihi dadi 600. Enggak kok. Sampeyan wis oleh teko tangga ping 5.000. Tangga duwe gawe, sampeyan balekno 100.000. Zalim sampeyan ngono iku. Iku wonge keplok-keplok iku. Ya Allah. Wes. Loh, salat ngono gak apa-apa. Rumangsamu nek wis diceluk kiai ngono ku salate mesti khusyuk. Ya khusyuk tapi yo gak terus-terusan ngono yo enggak. Kadang-kadang yo eling sembarang barang. Lho nggih. Lah terus ya apa? Ya terusno lek salat, gak khusyuk, gak apa-apa. Dikhusuk-khusukno. Kapan belayang wis dipenek neh. Kapan belayang dipenek meneh. Kapan belayang dipenek meneh. Engko suwe-suwe engko nilai kekhusukane bertambah. Kaitane khusuke cuma 10%. Tak apa-apa, dikulinakno engko suwe-suwe khusuke iso mundak dadi 20%. Dikulinakno maneng engko khusuke iso tambah 30%. Ngono belajare kaitane. Nggih? Wong Kanjeng Nabi ae salat nate model ngoten niku. Wayah salat jamaah. Kalau sahabat-sahabat niku Kanjeng Nabi niku nek salat dadi imam niku cepet. Mergo mikir makmume iku gak kabeh seneng dijak salat suwe. Makanya Kanjeng Nabi lek ngimami salatnya cepet. Tapi cepet ukurane Kanjeng Nabi. Tapi lek salat ijen suwi Kanjeng Nabi salate. Aku yang ngono. Aku lek dadi imam cepet, lek salat ijen tambah cepet. Ngoten niku Kanjeng Nabi pas ngimami salat putune Sayyidina Hasan niku mara numpaki gegere Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pas sujud, akhirnya Kanjeng Nabi sujude suwi. Suwi Kanjeng Nabi sujude. Sahabat-sahabat sing dadi makmum iku ya mikir biasane salat iku ya stabil. Lha iki Kanjeng Nabi sujude cek suwene. Iki sujud model anyar ta. Gak weruh lek Kanjeng Nabi ditumpaki putune gegeren niku. Begitu selesai sahabat-sahabat tanglet, Kanjeng Nabi, kenapa tadi sujudnya kok lama banget? Aku tepak sujud, putuku lho numpaki gegerku. Lah nek aku ngadeg putuku ceblok. Logur engko lak anareke. Makane aku sujud suwe ngenteni dekne modon. Lho berarti Kanjeng Nabi krasa. Ngono lho. Ya krungu. Makane nek wong jarene aku lek kadung salat wis gak eling apa-apa. Wong gak eling apa-apa berarti yo gak patek waras. Wong kok gak eling apa-apa jare. Ya tetep eling tapi kadar kekhusukane kudu terus ditingkatno, ditambahi. Ngoten nggih? Heeh. Wes, sampean kate sedekah
ndang sedekahe dilakoni, ditokno sedekahe, gak ikhlas ya wis. Gak ikhlas ya wis. Nang sedekah diikhlas-ikhlasno, engko suwe-suwe iso ikhlas. Saman kate sedekah nang ngenteni ikhlas, gak sida. Potonganmu gak tahu ikhlas. Sing akeh ya terpaksa iku. Kepeksa. Gak apa-apa kaitane ngono. Nang dikulinakno terus, nyoh, ndi maneh, nyoh. Engko suwe-suwe kadar keikhlasane bertambah. Ngono lho Bu. Makane kula sering matur, sedekah iku sing penting dudu ikhlase, sing penting akehe. Aku nek disedekahi wong, aku senengan sing akeh Mas ya gak ikhlas. Timbangane ikhlas tapi mek titik ngono. Gak patek seneng aku. Gak ikhlas ya wis sing penting akeh. Timbangane ikhlas mek titik, aku senengan sing akeh Mas ya gak ikhlas. Lho nggih, wong atik ngomong sedekah sing penting ikhlas, iki ketara wong medhit niku. Rasain. Anjene tak sengaja. Langsung. Wong sedekah atik sing penting ikhlas. Ini prinsipe wong pelit iku. Prinsipe wong medhit. Tandane wong ikhlas iku lek sedekah akeh. Mergo dene gak perhitungan. Wong ikhlas iku gak perhitungan. Tandane wong ikhlas sedekah niku, sedekahe akeh. Gak mikir, gak perhitungan. Sedekah atik titik tandane gak ikhlas. Soale dene kakehan perhitungan. Lah wong sing nek amal nduk donya gak atik perhitungan, meneh nang akhirat Gusti Allah ya gak atik perhitungan. Wis kono nang swarga. Iku arane mlebu swarga tanpa hisab, tanpa perhitungan. Wis gak ada hitung-hitungan Gusti Allah. Ndang nang swarga. Lapo kok ngono? Soale wong mau nduk donya nek amal gak ada perhitungan. Nah, wong nang donya amal nang perhitungan, meneh diperhitung jelimet ambek Gusti Allah. Kayak sampean ngono iku. Wong kate sedekah andek mikir, ya rek meneh bayar kreditan. Terus wayah arisan. Ge nyangoni anak bayar SPP. Akhirnya gak sida sedekahe. Makane lho, gak ikhlas ya wis, sampean gak ikhlas ya wis nang sedekah. Saya sering sampaikan sedekah iku sing bener ya, dudu sak ikhlase, sak pantese. Ngono lho. Sak pantese, lek wong sugih pantese ya sakmono ika. Ika soalé wonge ganduk kene. Nyendok kene lho ndi sing sugih. Sing nang ndukur panggung ya mek gayahe tok. Ngono. Lek wong sugih ya pantese sakmono ika. Wonge ndok kono sale. Ngono. Lah nek wong sedengan ya sakmene iki. Wong melarat ya sakmono iku. Mahalakam ruun ya'rifu qadra nafsih. Wong iku gak bakal rusak lek ngerti ukurane awake dhewe, ngerti dedeg pawakane. Lek pawakan banyak, ngendoke ya kudu gedhe. Lah nek pawakan petik, ngendoke sedengan. Lah nek pawakan emprit, ndoke ya cilik. Ngono lho. Pantes kan ngono ku. Ana banyak ngendok nang sepadha ndoke emprit. Banyak gendeng. Ini saduke wong sampai ndeteng-ndeteng. Oh, banyak gendeng. Banyak kok ngendok sak ndoke emprit. Emprit dikongkon ngendok sepadha ndoke banyak. Ya ndondomi. Kentot-kentot ngono. Sampai emprit padha emprit omong-omongan sak kancane. Mbak sampean jahitan piro, Mbak? Aku jahitan 5, Dek. Akehan aku, Mbak, aku jahitan 9. Terus aku kapok, Mbak, mau ngendok maneh. Tak terus-terusno dobol temen aku.
Ya Allah. Halo. Ana wong sugih. Lho masjid nduk desae dibangun iki lho. Nyumbange cuma 100.000. Iku banyak ngendok empret. Wong sing emprete nyumbang 1 juta. Wong sing gak patek duwe lho nyumbang 1 juta. Lah sing sugih mek 100.000. Ya ngono ku banyak ngendok empret. Sik sepurane aku takon dijawab, apa enggak dijawab tak tinggal ngalih. Nah, aku mari ngene nduk Pasuruan kok. Makane iki kari 5 menit iki. Sama nih lo, gak melok duwe gawe kok rewel ya. Sing duwe gawe lo meneng. Rungokno. Nduk gone Sidomulyo mriki, akehan ndi potongan banyak ambek potongan emprit. Ketoke akeh emprite ketoke. Ketoke. Cuma aku sing gregeten niku lho nduk endi-endi lho. Lek ana masjid dibangun, musala, TPQ, madrasah diniyah, ngono ku lho. Sing dipeleteri kon ngendok iku sing emprit-emprit lho. Dipaksa kon ngeden-ngeden emprite, kon ngendok. Lah sing banyak iki mek bengak-bengok ngak, tapi gak metu ndoke. Banyak majer. Dadi lek ana pembangunan masjid TPQ ngono ku sing dipeksa diober-uber kon bayar iuran ditariki iuran kadang bayar musiman basal bulanan sing melarat-melarat. Lah sing soge-soge iki mek ropat-rapat usal-usul omah ngomong tapi ra metu duwike. Temen sing keplok-keplok ki emprit kabeh. Lah sing banyak nang panggung ya gak wani melu keplok. Anjene banyak majer. Ayo gak tersinggung, sing tersinggung muduna. Ya mudun ya iku wonge. Ngak gak metu ndoke, mek nelek. Banyak majer iku. Lho akeh-akeh ngono kok. Sing melarat ditariki urunan. Ge bangun masjid, ge bangun TPQ. Lha sing tokoh-tokoh masyarakat. Soge-soge mek ropat-rapat usal-usul rapat iki bangunane TPQ kudu ngene. Tapi dekne lho gak urun. Enten mboten ngoten niku. Wonge teko. Manggone nang ngisor tanah panggung. Wonge gawe celana ta sarung. Bajune lengan pendek ta panjang. Koploke rupane putih ta ireng. Oh ya, wonge lungguh ta ngadeg. Lha sing ngadeg aku tok kok. Berarti maksudnya sampean aku ngono ta? Ya wes. Oh, tonton banyake dong guyu banyake. Gak isin, banyak majer guyang guyu. Ayo ngene iki aku dianggap pelecehan ngono. Ya enggak nyatane sing talokno tambah pringas-pringis guyang guyu. Kenapa? Ya gak kira kate mbantah wong kenyataan. Ten pundi-pundi ngoten ngono lho. Emprite seneng emprite. Hidup emprit. Hidup emprit. Mangkane ya. Cek nangis ya wis. Pak Lurah iki emprit banyak. Majer ta gak? Mboten banyak lemune ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane sepurane ya. Wong sugih nang medhit iku gak patek ana manfaate, malah ngruweti tatanan masyarakat. Asli ngruweti tatanan masyarakat. Gak dihormati dekne mangkel karena merasa derajatnya lebih tinggi. Kate dihormati wong gak ono manfaate.
Wong utang mbok kono kadang yo nganaki. Karoan nek wong sugih iku mau loman ya misale ya ana tanggae sing fakir miskin lara opnam ndok rumah sakit, biaya pengobatan rumah sakit dia yang nanggung semua. Kok guru-guru TPQ dekne sing ngekeki bisyara. Ngono iku wong sugih pantes dihormati. Wong sugih mau wedhit kan gak ono manfaate to. Gak dihormati tersinggung. Isok morang-moring rumangsa derajate luwih dhuwur. Dihormati gak ono gunane, gak ono manfaate. Mulane wong sugih nang medhit ngono ku atu andang mari. Kok mati. Ndang mari medhite. Gak salah maneh dongamu elek kok. Nek mari kan dadi loman dekne. Ngono lho. Wis muga-muga banyake gak majer. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Kayak ngaji ngene iki lho, Bu. Wis sampean nang ngaji. Ana pengajian berangkat. Ana pengajian berangkat. Wis ngono ae. Gak paham ya wis. Sing penting ngaji. Lho, kewajiban kita niku mboten paham. Wajibe sampean niku gak paham. Wajibe ku ngaji, gak diwajibno paham. Makane gak paham ya wis pokoke ngaji. Budal longgo. Wong-wong guyu, melu guyu. Engko nek wis mari sik takok pinggire. Apa sih Mbak sing diguyu mau? Gak paham gak ya wis. Wong gak wajib paham. Wajibe ku ngaji. Nang ngaji. Engko suwe-suwe difahamno ambek Gusti Allah. Lho iku barokah ngaji. Alhamdulillah wong Sidomulyo masih ngaji isu-isu lho. Sing melu sik sakmene akeh. Nek bengi wis karuan, akeh wong nganggur. Iki lho isu-isu lho sakmene akeh. Iki kan ketara nek wong Sidomulyo iki sregep. Anjene kene akeh pengangguran nggih. Dadi sing ngaji iki pengangguran kabeh. Enggak, aku husnudzon. Anjene wong kene semangat-semangat ngajine. Terbukti wong isu-isu ayo sakmene akeh wonge. Ngono lho. Ngene iki sing ceramah sapa ae yo jamaah yo akeh ngene. Gak ngandel. Sampeyan yo mesti pilih-pilih. Ada sing ceramah dianggap enak disenengi yo berangkat. Liyane lho ditinggal kabeh, ana duwe anak cilik lho dipasrahno bojone. Anake mongen aku kate ngaji ana Abah Hanza. Menawi nek sing ceramah gak patek disenengi ya gak berangkat. Ngaji ku ngono iku. Sampeyan masih kaitane gak paham kok lek suwe-suwe paham. Padha karo tanduran. Pokoke manut diencepno ngono ae. Tanduran atik manut diencepno. Engko ambek Gusti Allah ya ditukulno godhong, ana kembange, ana buahe. Sampeyan manut diencepno nduk pengajian. Engko ya ditukulno godhong. Godhonge rupa paham, ditukulno kembang, ilmune manfaat, ditukulno buah, uripe barokah. Amin napa? Oh tanduran diencepno gak manut. Iku mesti bosok tanduran. Mergo gak gelem diencepno. Nggih mboten? Wong Sidomulyo gak gelem diencepno nduk pengajian, bosok. Mangkane sampean ana wong sugih nek dene gak tau ndukung pengajian, aja atik iri. Omahe apik kaya omahe demit ngono iku. Wonge gak ndukung pengajian, bosok ngono bosok. Titenana lah bosok. Sampeyan gak usah iri, sampeyan lewat omahe, lewat ngarepe omahe nang melengoso. Bosok. Ngono. Sampeyan dikon zikir, kowe nek dilakoni zikire. Gak ngerti-artine ya wis nang zikir pokoke yakin mantep iku apik. Kok sampean kadang-kadang sing mimpin jamaah zikir gak ngerti artine. Gak apa-apa. Wong ngertimu ya gak patek penting. Sing penting iku ngertine sing sampean zikiri. Gusti Allah sing sampean zikiri wis ngerti kok.
Nang terus diputer tas bae. Wer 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 wer. Sulastri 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 wer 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 Sumiyati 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 wer Supia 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 wer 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 Sulika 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 wer wer Samsia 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 wer Susilawati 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 wer. Wenan terusno nek zikir. Sampeyan mesti disenengi ambek Gusti Allah. Gak ngerti artine kaitane gak apa-apa. Engko suwe-suwe sampean dikei kemantepan, diparingi keyakinan. Ngono carane, koyo selawatan barang ngono ku. Sampeyan nek dijak selawatan, melu maca, sing penting ku maca ae, Bu. Sampeyan nek teko ndongone majelis selawatan. Nek apa maneh ndek omah ya sak nganggure lambe gawe selawatan, gawe selawatan, gawe selawatan. Ngono ae gawe maca selawat, gawe maca selawat. Lek tepak teko ndok majelis ngene iki, melu maca. Mas gak ngerti arti, salah-salah titik gak apa-apa. Yang penting atine sampeyan iku lho seneng nang Kanjeng Nabi, nyambung nang Kanjeng Nabi. Wis nang melu maca ae, gak ngerti artine, gak apa-apa kok sampeyan. Iki lho sing maca selawatan buriku sing seragame gorong lunas iki. Rumangsamu nang terus paham ngerti artine sing diwaca. Gak blas. Ya oleh gayae tok. Gawaya ahbab rasulillah khudhani ghayyaku. Artinya apa Mas? Mbuh. Hajji baitallah. Apa Mas artinya? Karo. Asli oleh gaya tok. Ya metenteng kir-kir gak ngerti artinya. Ngono Kanjeng Nabi wis seneng kok. Engko suwe-suwe ya dikei kemantepan. Gak apa-apa sampean gak ngerti artine gak apa-apa. Melu ae. Pokoke nek wayahe selawatan niku lho. Sampean enggak kok selawatane ra melu. Nek wayahe nembang nyanyi bengak-bengok. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra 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 re ra. Iku dudu selawatan niku ndrenginging. Saya sholawatan ki Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholawatan sallallahu ala Muhammad iku sholawat. Lah tiga syair-syairan niku isine nasihat. Cek sampean niku ya oleh ilmu barang ngono ambek sholawatan niku. Tapi iku duduk sholawatan. Ngono lho. Halo. Iwa bandeng ono iwa. Nah, itulah nama-nama ikan. Rumangsamu iku sholawat, gak blas. Itu nama-nama ikan. Langsung buanter. Lontong tahu ono lontong. Itulah nama-nama badokan. Sapa sing ngarani iku sholawatan? Duduk. Sing sholawatane sing Allahumma sholli wa sallim Sayyidina. Nah, iku sholawat. Lah nek iwa bandeng nama-nama ikan. Wes. Lah sing penting ku sampean maca sholawate. Ora kok tanganmu sing lambene ra maca gek tangane. Kuwi ambek malaikat yo gak ditulis sholawat, ditulis senam. Omane wong wedok manggone nang ngarep. Iki kondisikan dodone dul. Ndadekno fitnah. Sampeyan gak sadar ta nek dodomu iso ndul ngono. Gilani. Ya iki kudu ditertibno to ya. Malah ono sing kadang wis gak melu selawatan wis joget-jogetan tok nyunjek ngono.
Ngono kae rumangsane ambek malaikat nek ditulis selawat, kok nyimut. Rumangsamu malaikat iki oon ngono to. Ngono kae ambek malaikat ya ditulis ndat-ndut ngono. Ndat-ndut ndal-ndul ngono tok. Enak men. Lah terus sing rewel kepengin suwe. Omahe sampean ndi engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Ya, engko tak critani dhewe ae. Sing suwe engko. Ngaji kok gak oleh wis ngono. Karepe. Iso njaluk sarung ngono. Aku kuwatir dijaluk sak isine ngono. Serungokno. Mangkane to ojo sorang sarung. Aku diundang ndok kene iku dikongkon ngaji. Gak dikongkon dodolan sarung. Mangsamu aku bakul sarung ngono ta. Niku variasi. Ngajine biar tidak monoton, biar tidak menjemukan, cek gak mboseni. Ngono, iki sampean gak ngrasakno dadi aku kok. Niku lek wong sing gak seneng, ya lek sampean sing seneng. Wong sing gak seneng, dia nggak nonton video ceramahnya secara utuh, nggak ditonton video fullnya. Dia nontonnya kan hanya potongan video pas aku bagi-bagi sarung sampai arek-arek ngono iku, sing lewat ning berandane dekne, kan selalu FYP. Lho, sing nggak seneng ya apa lek komen? Iku pengajian ta? Ayo coba. Malah ana sing ngelokno iku kiai ta dagelan. Aku lek dilokno ngono-ngono ku wis ket biyen wis gak kaget. Kowe ta lah sak mbletate lambemu. Aku wis gak ngefek blas nek aku ngono. Apa aku gak ono urusan karo dia. Lek aku ngono ae, ya kalau memang aku zalim sama dia, aku salah sama dia, ya aku minta maaf sama dia. Aku lo nggak ada urusan sama dia, ngapain? Kalau nggak suka ya udah nggak usah didengerin. Nggak usah dilihat, nggak usah dipelototin. Simple aja. Loh, nyatane saiki kabeh lo tiru. Lho iya, aku nggawe metode apa jenenge interaksi ambek jamaah. Tak panggil anak-anak, tak panggil. Saiki lho, hampir penceramah. Yo ngono kabeh gayane. Tiru aku asli. Lho, tonton lek gak ngandel. Kuwabe lak do ngono modele. Saiki yuk sholawatan bareng yuk do ngono malian. Manggil jamaah, majelis sholawatan bareng saiki yo do ngono yoan. Biyen aku dilok-lokno, saiki do tiru nyatane. Yo padha ae, aku nggak ceramah model kayak ngene iki, diselipi humor terus rontok ngawur-ngawur didik ngomongnya. Kenapa? Saya pengen merangkul semuanya. Jadi yang kupinge iku alergi krungu ngaji, benci karo ngaji, ya apa sih carane cek seneng ambek ngaji, tak rayu model ngono iku. Alhamdulillah ya berhasil. Biyen niku wong blakeraan iku lho, no HP iku setelane pengajian. Awal-awal biyen kul huwa ele. Wong nang gerdu lho bantingi kertu tekek ngono. Ambek ngono ceramah. Ya ceramahku biyen. Lho. Ancen itu targetku. Kupinge cek krungu ngaji titik-titik engko suwe-suwe seneng ngaji. Lek wis seneng cek digarap kiai sing temen ngono iku. Lho mbiyen bis-bis pariwisata, bis-bis ziarah, setelane ceramahku kabeh piye. Ya gak kabeh, tapi kan akeh. Sampai saiki sih. Lho nggih mboten. Lah memang targetku mek ngono tok. Aku iku ya gak pinter, gak blas. Gak blas. Mulane aku mau diceluk kiai. Anjane aku duduk kiai. Enggak standar kula nek misale kula dianggap kiai gak blas. Demi Allah gak blas. Mboten layak sama sekali keilmuane. Masih aku suwe nang pondok pesantren, tapi kan gak patek ngaji aku. Aku sadar. Gak pantes. Diceluk Gus ya. Saiki wayah rame-ramene Gus. Geger nang donya. Wis enggak aku mau ket biyen.
Lho anak-anak kula ten pondok mboten enten nyeluk kula Kiai. Abah kabeh. Lek abah kan merdeka. Sakjane aku ya kepengin diceluk papa, tapi kok kan rumangsa ireng. Ya abah ngono ae. Lebih akrab, lebih familiar. Ngono ae. Pancene aku duduk kiai. Ngono. Makane ya sampai saiki Abah. Lha kok Anza cek gak kedawan, Abah Anwar Zahid kasuwen. Abah Anza singkatane Anwar Zahid yo ben rontok keren titik ngono ae. Oh, zamane saiki koyo ngono kok. Ya mung ngono tok mi anakku. Luwih seneng aku dipanggil ngono. Anjane aku duduk kiai. Gus berat tugase. Kudu iso nerusno abahe, nerusno mbah-mbahe. Lah aku iki iso nerusno bapakku tak gak, iso nerusno mbah-mbahku tak gak. Wong bapakku ngalim pinter ngaji, aku goblok. Ya Allah GOBLOK. Ya rameh lapo aku goblokno awakku dhewe, wek. Sing dadi viral aku nek goblokno sampean. Ngono lho, aku kan goblokno awakku dhewe to Pak Lurah. Ana teorine, wong roasting ana teorine, gak sembarangan. Wek lambemu dikondisikan. Aja mancing-mancing masalah. Ya Allah, ngapunten nggih, BE omongan kula. Mulane di setiap akhir ceramah, nggih, para penceramah iku mesti njaluk sepura. Di setiap akhir penutup iku mesti nyun ngapunten. Menawi sing kula aturaken wonten sing keliru, ada yang menyinggung perasaan, ada yang melukai, yang menyakiti, kula nyuwun ngapunten. Tapi netizen ora mikir ngono iku. Ya mau lho tak kandakno. Sak jam setengah lho. Misale sing apik lho. Sak jam 50 menit, sing elek 10 menit. Iku sing ditampilno sing 10 menit elek iku lho. Wis muga-muga paham. Ngelakoni apik iku wis iso-isoe kowe. Nek dilakoni ae. Wis ayo dilakoni sing apik. Kaulinakno. Kaulinakno. Insyaallah engko dadi apik suwe-suwe. Lah nek apik aja apik-apike dhewe. Ayo ajak liyane. Ayo keluargane di setting, keluargane di program dadi apik kabeh. Cek kumpul donya ngantek tekan swarga. Soalnya kula sampean iki lak kepingine iso kumpul terus sampai keluarga, nggih. Heeh, wong Jawa iku duwe kata-kata mangan gak mangan sing penting. Oh, ngono ku ana sing bantah. Ya akeh gak mangane ngono. Ya wong ngono iku sing kangelan mangan. Anjene wong saiki iki modele ngono. Iku kan wis ungkapane wong tuwa ket mbiyen, mangan gak mangan sing penting kumpul. Ket gek biyen ngono. Wong saiki dibantah kok. Adek mangan gak mangan sing penting kumpul. Akeh gak mangane ngono. Ya gak mangan temen kon. Yakin. Urip iki dikongkon sing yakin. Maksudnya mangan gak mangan sing penting kumpul. Ini dalam artian wong iku kabeh kepengin kumpul ambek keluargane. Nang donya ya pengen kumpul, nang alam kubur ya pengen kumpul, sampai tekan akhirat berjuang bareng-bareng, kumpul bareng-bareng nang swargane Gusti Allah. Sampeyan lek kepengine ngoten to nggih? Saiki sampean sik iso kumpul ambek keluarga, tapi lek wis mati pisah. Kuburane pisah. Kadang-kadang kuburane pisah. Nggih. Nggih. Padahal kepingine kumpul terus. Kepingine lho kumpul terus. Lah nek pengen kumpul terus, carane ya kabeh kudu dadi wong apik. Anjene rencanane Gusti Allah ngene ya, aku wis suwe krungu rencanane Gusti Allah iki. Serius. Rencanane Gusti Allah iku sampean ancen kate dikumpulno ambek keluarga sampean. Rencana ning alam kubur, ning swarga. Sing penting sampean iso nyetel imane. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum. Orang-orang beriman mempunyai anak keturunan yang beriman, akan aku kumpulkan mereka bersama dalam ridhoku. Dikumpulno ambek Gusti Allah sak anak turune. Seneng mboten ngoten niku? Sing penting setelane iman kudu cocok. Bah,
Lah nek saiki kuburane pisah-pisah ya apa? Sing wedok iku misale matine pas wayah umroh, dikubur nduk ngene Mekah kono. Pengen mboten sampean? Iya umroh dhisik. Kadang sing pengen mati nang kono ya ning kono wis lara nemen ya gak mati-mati. Sing gak kepengin kabeh Gusti Allah sing ngatur. Misale sing wedok iku pas umroh sedo ten mriko terus disarikne ten mriko, kuburane nduk Mekah kono. Lah sing lanang kuburane nang Sidomulya. Anake ana sing mati nduk Surabaya dikubur nang Surabaya. Saged kumpul ta ngoten niku? Saged. Soale alame wis beda, iku kumpul roh. Alam roh iku beda karo alam jasad. Sampeyan ngene iki alam jasad to. Kula sampeyan iki jasad. Ngene iki lek jarake awak adoh gak iso kumpul. Lek kepengin kumpul kudu dipepetno, kudu dicidekno. Iki lek awak, lek jasad. Kula Bojonegoro, sampeyan Batu. Lah nek kula pengen kumpul karo sampeyan, ya awak kula kudu tak cidekno nang sampeyan. Iki jasad. Lek awake gak dicidekno, gak iso kumpul. Tapi nek roh itu tidak dibatasi oleh jarak, tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Meskipun wadoh, sing penting setelane cocok, nyambung, kumpul, iku roh. Paham? Ngono dadi misale ya, sampean duwe mbah matine nduk Jakarta kono, sampean dongakno kok kene, nyambung, iku roh. Roh iku gak ana adoh, gak ana cidhek. Wong kene ngarani cidhek ta parek? Cidhek ya wis. Roh iku gak ana adoh, gak ana cidhek. Masya jarake wadoh, lek setelane cocok dadi cidhek. Masya jarake cidhek, lek setelane gak cocok dadi adoh, iku roh. Padha karo ati. Atine menungso niki gak ana adoh, gak ana cidhek. Walaupun awake berjauhan, tapi lek atine cocok dadi cidhek. Walaupun awake berdekatan, tapi lek atine gak cocok dadi adoh. Makane lek ana omongan ngene, Mbak, sampean ambek dulur sampean Surabaya iku cidhek ta adoh, Mbak? Oh, cidhek. Bendina ya teleponan, ya sering video callan. Lho, Batu Surabaya cidhek. Lah sampean ambek dulur sampean ngarep omah iku adoh ta cidhek? Adoh lek iku ketemu ae gak nyopo kok. Lho sing Surabaya iki lho cidhek. Sing ngarepe omah iki lho dadi adoh. Ambek dulure dhewe ngarepe omah adoh. Gak takokan, gak sapa-sapaan, wonten apa mboten ngoten? Wonge yo teko. Oh iya ngerti aku, wonge kacamataan. Ya Allah ya Karim. Ya padha karo HP barang iku lho Bu. HP iku lak gak ana adoh, gak ana cidhek to. Masih jarake wadoh, lek nomere cocok. Ditelepon ya nyambung sampai ngeder-ngeder. Trot trot trot. Sijine Bojonegoro, sijine Batu. Wadoh lho jarake, tapi nomere cocok. Ditelepon. Ngeder-ngeder kok. Trot trot trot. Saiki nek gak cocok nomere, ana HP loro digendeli karet. Ya gak trimo cidhek iku nemplek. Tapi nomere gak cocok, ditelepon, ya balas gak ngeder. Nggih. Mergo gak cocok. Mulane sampean golek bojo iku dikongkon sing cocok, cek iso ngeder-ngeder ngono. Ngono sik ditakokno apane sing geder. Ya apa-apane. Ya Allah, ya Allah. Dadi sing ngumpul niku roh ngono. Mboten enten adoh, mboten enten cidhek. Mulane monggo setelane iman niku dicocokno supaya kula sampeyan kumpul. Wong apik-apik iku meneh nang alam kubur didelek nang tempat penampungan sementara. Namine Raudhatun min Riyadil Jinan. Taman-taman swarga. Sing nakal-nakal, sing elek-elek
didelek ning penampungan arane hufratun min hufarin niron, tenggene jurang-jurang neraka. Ngono lho. Ndahne senenge sak bojone wis padha matine nang padha apike, sak anak-anake apik kabeh. Ngelumpuk nek taman swarga. Suami istri padha imane, padha apike, ngelumpuk nduk taman swarga. Seneng ya godak-godakan kaya film India ngono. Bisa golong-golong nang kono. Lah nek gak cocok, misalnya ya pisah nek gak cocok. Umpamane sing lanang apik, sing wedok elek. Iki meneh pisah, sing lanang nduk taman swarga, sing wedok nduk jurang neraka. Utawa sebalike, sing wedok elek, sing lanang apik. Dadi sing wedok ndek jurang neraka, sing lanang ning taman swarga. Kok iso pancet rungokno ta? Sampeyan rungokno sing temen ta? Misale kok gak padha ya, sing lanang apik, sing wedok elek. Pisah meneh. Sing lanang ning taman swarga, sing wedok ndek jurang neraka. Utawa sebalike misale, sing wedok elek terus sing lanang apik. Hah? Oh, gak teliti sama nek ngrungokno kok. Sing paling sara ya padha eleke. Padha eleke. Lho ndek kono iku nek kadung lara sak lawase, Bu. Lek ning donya kan lara-lara diluk. Gak enake mek diluk lek nduk donya. Ning kono selawase, pasti wisan. Tambah lara, tambah lara, tambah lara, tambah lara. Donya ki apa cuma sawang sinawang ae. Kadang wong melarat ambek wong sugih luwih bahagia wong melarat tok. Nggih mboten? Ya iya. Kadang-kadang sing mangan nduk restoran mewah karo sing mangan nduk tengah sawah luwih nikmat sing nduk tengah sawah. Betul wong potonganmu gak tau nduk restoran. Nek enake ya enak mangan nang restoran mewah, tapi kadang-kadang luwih nikmat nang tengah sawah kok. Lho iya, mangan nduk tengah sawah gak mikir utang. Gak mikir utang, rata-rata wong ngono ku ya gak patek duwe utang. Sing utange akeh-akeh wong sugih-sugih iku. Oh, mangan nduk tengah sawah gak duwe utang. Masya Allah, masih awake gambul lemah lho kesel. Ditunggoki bojo iso entek-entekan. Kampleng wong lho gak krasa. Padahal gak ono lawuhe lho, cuma sego ambek sambel tok. Sego ambek sambel kecap tok lho plus sate. Masya Allah nikmate gak karuan. Lah, ya pas oleh ndum-nduman daging kurban. Lah, sing nduk restoran mewah kok kean utang kadang-kadang gak iso tenang. Krungu wong dem iso keselek. Suarane sing dem persis wong sing diutangi. Ya ndredeg kabeh ngono. Dadi mulane lek nduk donya iki wong melarat wani. Wani ngenyek wong sugih wani. Alah, gorong mesti wong sugih ngono kok uripe luwih enak timbang wong melarat. Gorong mesti sing turune no spring bed luwih enak timbang turu lemekan kardus. Ancene iya, kadang turu lemekan kardus tapi enak, nikmat ngipine ngipi tamasya rekreasi ke tempat wisata. Lah sing turu no spring bed mentul-mentul mendut-mendut ngipine dibergi gendruwo. Sundang sapi. Ngipi kelelep. Durung mesti wong sugih iku uripe luwih enak timbang sing melarat. Ancene iya sing sugih kadang mumet pikirane sing mikir anak buah, mikir apa, lumangsamu dadi lurah niki nang enak ngono ta. Lemu mek tampilane luar tok. Cek gak ketara lek ngenes. Asline mikir modal ge pilihan sampai saiki gorong balik. Apa maneh saiki wayahe diaudit lurah kepala desa sak-Indonesia. Iki diperiksa kabeh saiki. Loh, anggaran 1 miliar per desa itu peruntukannya untuk apa saja? Saiki diaudit. Hati-hati, Bro. Hati-hati.
Iki wis akeh sing dinggoni rompi oren. Nggih Pak Lurah nggih. Lho aku ngelingno aku. Akeh wisan sing wis nganggo rompi oranye. Penyimpangan dana desa, penyimpangan bantuan desa, macam-macam. Rumangsamu, mikir iki saiki iki. Alah titenono 3 wulan kasak rodok kuru. Iki wakeh sing ketangkep wisan. Oh ngenane kaya aku ngelingno malah jarene aku musuhi kepala desa, elek-elek perangkat desa. Mboten kula ngelingno kula, cek ati-ati. Saiki ya mumet tok. Nyateti kabeh laporan iki apa iki supaya aman iki. Iki dana sakmene iki dicatet gawe apa iki ya ngono. Iki sakmene iki dicatet gawe apa ngono. Mumet. Wes muga-muga selamat. Loh, kadang-kadang Pak Lurahe sae, tapi anak buahe ana sing nakal. Pak Lurahe sae, anak buahe sing nakal. Mbok kabak apa ngono, mbok kasih apa ngono sing nakal misale. Lho, Pak Lurahe ya kenek. Iku makane gak enak dadi lurah, singkatane lurah ngeluno sirah. Loh, sing nakal iku perangkat desa. Pak Lurah tetep kena. Lho berarti Pak Lurah kan gak iso ngomong perangkat desa, dianggap Pak Lurah mesti terlibat. Padahal kadang Pak Lurah sama sekali gak ikut, gak oleh rasane blas. Lurahe dibujuki karo perangkate. Lurahe terlalu apian, terlalu pasrah, terlalu percaya sama perangkatnya, dipermainkan oleh perangkatnya. Yo ngono kuwi gak yo soro. Makanya aku moh kon dadi lurah, moh aku moh. Moh gak kudu aku gak kudu. Gak kudu. Aku wis ngene ae tak telateni renes kok. Mau kon dadi lurah, mau. Oh lurah iku lho. Apik sak pirang-pirang gak ketok. Elek titik langsung umum wong sak desa. Sak desa ngelokno kabeh. Tapi nek apik gak ketok. Elek titik sak desa langsung ngelokno kabeh. Gak enak dadi lurah. Makane sing duwe rencana kate nyalon lurah periode meneh wis aja. Cekne arek iki ae, cekne iki. Mesisan ngono lho. Wis karuan. Nggih Pak Lurah nggih. Setuju. Wis karuan. Wis temen wis aja. Ngelek perkara ae. Ngelek perkara. Cek iki ae lho, cek iki ae. Cek sak kemenge. Sampun jam 12. Aku kula niku kate pindahaken ngene Pasuruan sayang. Aku tahu kamu tuh berat banget. Kamu nggak mau pisah sama aku kan? Enggak, aku nggak bakal ninggalin kamu. Egone dikurangi. Yang penting cetone lho Mas. Pun Mas. Halo. Sudah? Mas, lek wes gak usah diulek-ulek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul
الأراضين والسماوات العلى وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي المصطفى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نور الهدى والشمس الضحى وبدر الدجى وعلى آله وأصحابه أهل التقى والنقى والنجاة أما بعد علماءنا الكرماء para bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang kita ta'zimi, pejabat pemerintah dan tokoh-tokoh masyarakat serta tamu undangan yang kita hormati, sahibil hajah sekeluarga yang kita hormati, panitia yang seragaman dan seragamnya gratisan, yang saya sendiri nggak tahu apa kerjanya panitia pagi ini. Setidaknya kan dampingi saya, panitia segitu banyak kok, saya dibiarkan jalan sendiri. Sampai saya dicetoti rondo-rondo. Panitianya memble semua. Ini jelas tuan rumahnya rugi. Tiwasan nukono seragam gratisan. Panitiane gak kerja mek mongan-mangan tok. Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik dan seluruh jamaah, mohon ikhlasnya panjenengan semua untuk membaca suratul Fatihah. Kita hadiahkan untuk seluruh keluarga kita yang sudah berada di alam barzakh. Orang tua kita, mbah-mbah kita, buyut-buyut kita, semua keluarga kita yang sudah di alam kubur. Khususnya kita hadiahkan untuk almarhumah Ibu Serikah yang hari ini dihauli, dikirimi doa. Mudah-mudahan semua amal ibadahnya, amal kebaikannya diterima oleh Allah. Semua kesalahan dan dosa-dosanya diampuni Allah. Mudah-mudahan dijauhkan dari fitnah dan azab kubur, diselamatkan dari siksa neraka, dibebaskan dari azab akhirat, dan digolongkan sebagai ahli surga. Ngaji mulai diundang ceramah, itu pengalaman saya. Paling susah kalau diundang ceramah di acara peringatan haul. Paling susah saya. Kalau saya diundang ceramah di acara syukuran haji, syukuran umroh, nyantai saya. Karena saya sudah pernah haji, sudah pernah umroh. Jadi saya bisa cerita. Saya kalau diundang ceramah di acara haflah, acara imtihan, acara wisuda, pendidikan anak, saya biasa. Karena saya sudah punya pengalaman didik anak, punya pengalaman didik di sekolahan-sekolahan biasa.
Saya kalau diundang ceramah di acara walimatul khitan, acara sunatan, biasa. Saya sudah pernah sunat, walaupun trauma, gak wani baleni maneh. Tapi kan wis tahu. Saya kalau diundang ceramah di acara nikahan, biasa. Saya juga sudah nikah. Siapa ngomong bolak-balik? Ya udah nikah. Tapi kalau saya disuruh ceramah di acara haul, padahal acara haul itu acara yang ngajinya bicara tentang kematian. Saya belum pernah mati. Jadi durung duwe pengalaman. Makanya saya susah. Apa maneh sing diadepi iki wonge pinter-pinter kaya wong Sidomulyo kene. Maksudnya pinter mbantah. Umpama ki wong Sidomulyo tak ceritani. Mati ku ngene. Lek matine apik ngene, lek matine elek ngene. Engko nang alam kubur keadaane ku ngene. Sing apik nduk taman swarga, sing elek nduk jurang neraka. Terus nang akhirat dikumpulno ning mahsyar. Terus ditimbang amale. Terus dihisab, dihitung kabeh amale. Terus nguwat jembatan. Iki swarga ta neraka. Wong Sidomulyo tak omongi ngono. Mesti dok kaya tau ae. Wong dekne ya durung tau. Mangkane kula susah. Sehingga langsung tak jak ngirimi donga. Takjak hadiah Fatihah. Ayo pisan maneh Fatihah donga. Muga-muga sing teko nduk kene iki kuwabeh diparingi Islam sing mantep. Iman sing kuat. Akhlake tambah mulya. Takwane tambah sempurna. Ibadahe tambah istiqomah. Hajat-hajat saene donya akhirat muga-muga dijabahi Gusti Allah. Sing sakit utawa BE wonten keluargane sing sakit muga-muga ndang diparingi sehat. Sing sedih, nelongso, gelisah, susah muga-muga diparingi ndang bunga. Sing kangelan diparingi gampang. Sing kabotan diparingi enteng. Sing kekurangan diparingi cukup. Sing seret macet diparingi lancar. Sing tukaran gegeran diparingi rukun. Sing sek duwe utang diparingi ndang lunas. Muga-muga pokoke kabeh slamet, bejo, mulya, bahagia donya akhirat. Maaf. Kula mau matur sederek kita, keluarga kita ingkang sakit, ingkang susah. Niku mboten namung keluarga sederek sing nang donya tok. Sing ten nggene alam kubur ya ngono. Ya ana sing sakit, longso, susah, loro-loron. Wong keadaan ten alam kubur niku mirip kalih ten alam donya. Lek ten donya niki ana wong Sidomulyo iku uripe ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat, tur sugih. Ten alam kubur nggih ngoten. Ana penduduk alam kubur iku sing ayem, seneng, bahagia, sehat, sugih. Soale suwering oleh kiriman BLT. Guwel oleh bansos. Ngene iki sampean tahlil, donga, iku berarti ngirimi BLT, ngirimi bansos mrono. Lek nang donya iki ana wong Sidomulyo sing uripe susah, nelongso, loro-loron, adek melarat, kaya pojokan iku lho wonge iku. Ngono iku nang alam kubur ya ana wong sing susah, nelongso,
loro-loron ngadek melawarat. Soalnya gak tahu oleh kiriman bantuan. Jadi ngono iku sing sering ibu-ibu dipengaruhi karo keluargane sing tasik ten donya. Lek keluargane sing sik nang donya iki ahli taat, ahli ibadah, salate yo tertib, zikire yo sregep, sedekahe yo akeh, terus wonge rukun, apian karo sapa-sapa. Keluargane anak putune sing nang donya iki apik-apik kaya wong sida mulya. Bendol ndase nek dilem. Ngono ku mbah-mbahe, buyut-buyute sing nang alam kubur kono ya seneng, bahagia, sehat, sugih. Tapi lek keluargae sing sik nang donya, anak putune sing sik nang donya iki kakehan dosa, ahli maksiat, nuwakal, wis gak tau ibadah. Pokoke welek wonge modele kaya wong wadoh. Wadoh kono wong Amerika kono. Ngono ku sapa ngomong Bojonegoro? Ayo banterono. Anak putune sing nang donya kok nem wakal nakal, welek-elek kelakuane kakean dosa. Ahli maksiat. Ngono ku wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute sing ten alam kubur mriko ya nelongso, susah, loro-loron, atik ya melarat. Insyaallah wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute keluarga Sida Mulya kene sing ten kene alam barzah kono insyaallah do bahagia, do sehat, do sugih. Mergo anak turune lho sregep-sregep ngaji. Nggih. Sampai Kanjeng Nabi lek gambarno wazdadu wujuhahum bayadha wa isyraqa. Wajah-wajahnya menjadi putih berseri, cerah. Tambah guanteng sing lanang, tambah wayu sing wedok. Ayem bahagia. Anjene wong ayem iku nambahi rupa. Wong susah niku nyuda rupa. Nggih. Wong seneng ayem bahagia iku nambahi rupa. Ana wong lanang iku sakjane rupane yo gak patek ganteng. Tapi sugih duit akeh. Ngono ku disawang yo iso sedep ngono model. Sakjane gak patek ganteng. Tapi mergo duwite akeh, sugih, atine ayem. Disawang lak sedep ngono model. Ana wong lanang rupane ganteng sakjane, tapi melarat. Ngono ku disawang yo kepyur. Neng gak patek iso guyu. Mergo susah. Ana wong wedok iku prawane biasa. Rupane yo gak ayu biasa. Mikir yo mbok sing mati yo. Ana wong wedok iku prawane iku yo biasa. Gak patek ayu, wong Sida Mulya ae kok. Yes mek ngono-ngono iku rupane. Terus dirabi wong lanang sugih. Atine ayem. Ngono iku durung sampai setengah tahun ya iso ketok mantesi model. Sikil. Iki baterai ini wis katentek iki Mas. Insyaallah. Mik kabel mawon. Kula ket mulai awal wis krasa, mesti iki kok rewel.
Cik cik. Kula ket awal nih wis krasa. Wis krasa mesti sone iki rewel. Ket awal nih kula pun krasa. Makane wau lak kula dereng salam mawon wis tak kongkon nyetel. Mas, Om, operator, tolong soundnya dikondisikan. Soalnya aku bawendina pangananku mik. Dadi kula niku sik dereng tekan nggon kula sik teko kadoan krungu son iki isone beres tagak niku kula pun apal. Makane nuwun sewu Om operator. Jadi sebelum ceramah dimulai itu kapan-kapan meleh jenengan sudah harus ready semuanya. Ngono aja kok penceramah wis nyekel mic wis mulai lagi diutak-utek. Oke, nuwun sewu meleh. Kapan-kapan ngoten kersane langsung saged mulai ngajine lancar tidak napa namanya sone mboten rewel. Dan ngene iki tukang sone ya bingung yo an. Bingung. Kok biasa. Kula niku sering kadang-kadang panitiane kula sanjangi lek sone wis enak sik diulak-ulek tak warah. Tolong tukang sone cekelono gedang ta apa kono lho. Dadi tangane cek gak nritis ae. Lek empun enak sampun. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak baleni. Dadi keluargane kula sampeyan nek sering dikirimi donga, sering dikirimi hadiah ganjaran teko amale anak putu. Iku seneng-seneng. Putih-putih, ayu-ayu, bersih-bersih, ganteng-ganteng, wangi-wangi. Nggih. Kanjeng Nabi lek gambarno ngoten. Wasdadu wujuhahum bayadha wa isyraqa. Wajahnya bertambah putih dan cemerlang. Mergo ayem. Wong ayem yo nambahi rupa. Wong susah rupane berkurang. Nggih. Wong wedok prawane iku biasa, rapate ayu. Dirabi wong lanang sugih. Gak sampai 3 wulan ngono ku wis pantes, sikil-sikilane mundak apik. Pundak-pundakane mundak apik, iso glowing mening-mening. Mergo ayem. Ana wong wedoke prawane wayu terus dirabi wong lanang melarat. 2 wulan iso rusak kabeh. Nang mlakune iso begagah-begagah. Bahkan dijak usung-usung boto. Susah. Kon ngarit barang ngono. Loh, makane yo Kanjeng Nabi pesen ittaqullaha fala tu'dzu mautakum. Bertakwalah kalian kepada Allah. Jangan sekali-kali kalian menyakiti keluarga yang sudah mati. Kula zaman iki dikon dadi wong takwa, dikongkon dadi wong apik. Aja sampe nglarani keluarga sing wis mati. Lho, maksudnya nglarani keluarga sing wis mati ku ya apa? Mosok mayite dijiwiti. Mboten ngoten. Maksudnya menyakiti keluarga yang sudah mati iku ngirimi siksa mrono. Lho kok ngirimi siksa? Soale nang donya nakal. Nang donya ahli maksiat. Sampai nang donya iki kok nakal. Sama nang donya iki kok nglakoni dosa. Ngono ku wong tua sampean, mbah-mbah sampean, buyut-buyut sampean ten alam kubur nampa siksa. Otomatis sing sampeane nduk donya ya gak lapo-lapo, biasa. Mboten disiksa karo Gusti Allah. Pancene donya niki mboten panggonane balesan.
Donya niki bukan darul jaza, bukan tempatnya pembalasan. Donya iki nggone amal, terus donya iki bebas. Digawe amal apik ya kenek, digawe amal elek ya kenek. Nang donya iki nglakoni apik ya iso, nglakoni elek ya iso. Neng gak ono balesane apa-apa. Biasa. Saapik-apike sampeyan nglakoni amal, nduk donya iki nggih dereng dibales napa-napa sampeyan.